kanca-kanca padha ilang kanca-kanca padha ilang ketepake aduh kula derek panjenengan mawon Gusti yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo timun sikarane ayo bangun aduh aku tulung ana aku tak bali aku tulung ana aku tak bali yo yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo we ayo kowe bali yo kowe yayo mintan bali kula asalmu saka tubuh bali ana tubuh asalmu saka watu bali ana watu ojo kok atutake nggon rindu ana ing kene yo ya aku tak bali nanging tulung ana aku tak bali aduh aku tak bali tulung ana ya aku tak bali yo ayo kowe rindu anggone pentas krip bano bakti ana ing papan iki bali yo asal saka tubuh bali masyarakat Pucung Rejo tansah manggya Basuki Juwono tansah ayam tentrem apa kang sesedya paringa kasembatan yo timun sikarane ayo bangun garane timun sikarane ayo bangun garane ayo yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo we aku tak bali tulung ana aku tak bali aku yo aduh yayo yayo we yayo yayo aku kudu kepiye aku tulung ana aku tak bali yo tak tulungi nanging bali aja ngrindu anggone pentas iki dano bakti ana kene ya aku tak bali tulung ana aku aduh aku mumet aku durung iso bali aduh mintan bali kula napa sedene kelakon aduh iki piye kita bali aku aduh yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo rana disamper kemahe cerara ngapirke rana disamper kemahe cerara ngapirke yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo we yayo yayo aduh ya aku tak bali nanging aku njaluk kuwi njaluk kendang iya kendange nek ngarep yo aku njaluk kendang kuwi nek ngarep kene iya aduh Adatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu
tanpa bantal tanpa kloso kot abote ketamaan nasmara kubu kae perwati wewet biyen tumeka saiki aku kowe dadi garwa mas mergo leren nang gubuk asmara nyuwun warudaya oh nggih Walu saka murid tentrem lan laharja daya pinggir kali ayo gotong royong brantas kaon korupsi nembak nejangan jangan jaluk meneh waru-waru daya mas daya kayune maro aku wis mendatang kamu kok cari lore
temu maneh jadi lan pepe nyetan bali kodhong telo sowe ra ketemu temu maneh aja gelo timun sikarane ayo bangun negarane suwe ora jamu jamu kodhonge kangkung suwe ra ketemu temu pisan gawe bingung suwe ra ketemu temu pisan gawe bingung sowe jamu kodhong lanting sowe ra ketemu temu maneh bisa nyanding timun sikarane ayo bangun negarane suwe ora jamu jamu kodhong bayun suwe ra ketemu temu pisan gawe ayam suwe ra ketemu temu pisan gawe ayam sowe ora jamu kodhong pare sowe ra ketemu temu maneh ning semali blarak disampirke manjera ra ngampirke suwe ora jamu mas jamu kodhong kates suwe ra ketemu temu pisan saiki kenes suwe ra ketemu temu pisan tambah kenes aduh aku tak bali turu ngono ya aduh iki kepiye iki aku mumet kanca-kanca wis padha bubar wis padha ilang aku tak bali aku dhewe wedi